Ayo gandolan sik. BTB. Wah. Parai kok sampean. Wes, Kok nekat to, Be? rumangsamu. Kaya iso-iso ngendang dhewe. Olah totot. Tot sapa? Bengi iki kowe nganggur bosmu ning Kalimantan. Terus kowe njarekne Mas Jatmiko kok ya arep gleleng kowe. Nyepele modele. Nyepere ning nyun sewu lho Mas Jat. Iya, kono. Wis. Pola ali apa piye to, Be? Nyapa? Biyen zamane tahun baru renek tanggapan liyane do tanggapan kono prei. Hah, Bojone bingung, keluargane bingung, mboke arep tuku beras ra duwe. Kowe eling ora sing nukono beras mbokmu sapa? Kowe ya, Be ya. gak i. Lho. Iya, Be. Lha iya apa? Tau bola ben wedi, cahe ben Ora wedi. kompake piye to? Eleng apa piye? Rumangsamu totot. Lah, nek eling ki mbok aja kaya ngono. Klemben-klemben roti-roti tot. Biyen-biyen saiki-saiki. Tinggine munggah amben. Gematene ra kaya biyen. Masuk iki. Tenonge dilumahne. Ngomonge digenahne. Jagung bakarane tot. Tanggung perkarane tot. Masuk. Ngene awake dhewe kudu kompak. Jelas to. Sri Huning Mustika Tuban le. Nek ra penting ora saweanan le. Sarep tambah asa. Dadi wong urip jok gawe gelo. Prabu Brajamusti. Alah, sogok-sogok. Yo, Apa? Kok langsung ketoprak Prabu Brajamusti. kok malah Kaya tiktokan. prigondani kowe. Rumah saku. Nyanun pamunten Mak Cange Bu. Nggih. Alhamdulillah. Hati-hati. Ana apa? Niki dalang misuwur. Hmm. Dalang kondang isih trah timasan. Kowe ngerti apa ora? Apa? Sak surutipun maestro dalang Ki Anom Surata. Ya. Wahyuning dalang ora ceblok ning sapa-sapa, ceblok ya ning Ki Wartoyo. Nyepele. Dijat nika kowe Wartoyo ati. Karepmu. Sak omong-omongmu ya to. Ya moga-moga aku mau ndongake sak bukurmu saking ini slamet ngono wae. Nggih, mboten Mas guyon. Matur sembah nun gladi wano Mak Cange Bu Nggih. Limbo Pak Dalang. Salam Om Swastiastu Namo Buddhaya salam kebajikan rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamune godhong telo Pak. Heeh. Suwe ra tau ketemune karo Ki Jatmiko Anom Surata Putra. Ya. Terus lengkape kuwi kok iso sapa kowe mau?
Rumah saku ngiras manten ndedonga kalian warga masyarakat mriki Purbayan. Purbayan dukuhe tempel. Enek tompel manggon ning dada muga-muga wong tempel bahagia mulya Allahumma. Amin. Mudeng ora. Desane napa, Pak? Purbayan. Purbayan. Ketan kabiye siji muga-muga wong Purbayan banyak rezeki Allahumma. Amin. Niki kecamatannya napa? Kecamatan Baki. Mbaki ana krai wadahi tampah muga-muga wong sak Mbaki kebak barokah Allahumma. Amin. Kutane Sukoharjo. Sukoharjo. Ana tela rupane coklat muga wong sak Sukoharjo sehat walafiat Allahumma. Amin. Iso kowe kok lolak iki lho. Iso tolah-tolah slenden. Kowe ngomong ngono lho. Lah mbok entekno kabeh lho. Parian pantun Purwakanti ki wakeh kok iso. Kowe arep melu, ngono coba sing apik. Sing anu niki sing kagungan kerja sapa, Mas? Menika Bapak Tuntas Subagio. Subagio. Tuku kertas dicampur gendeng. Lho. Lah kok gak gathuk to? Lah wong kertas kok karo gendeng iki lho. Mas Tuntas, kula rakake dereng. Masa Allah. Jebule ngalup. Oh. Lah kok malah Lah napa kleru? Lah iya. Kuwi jenenge ndremes iki rasa kaya ngono ki donga ki sing apik, sing becik, ora kok malah ndremes. Kaya apa kurang piye sugane Pak Tuntas kaya ngono. Donga sing apik sing becik. Iya no. Donga sing apik iku piye? Ketiwitan dongane Pak Dalang kabeh para bintang tamu wis komplit. Kita sebagai seniman dagelan kudu lebih diperindah. Dengan seni hidup akan lebih indah, dengan agama terarah, dengan ilmu hidup akan lebih mudah. Nek ndongakno nganggo pantun kuwi ya ketok indahe be. Dagelan iki ngono kuwi lho. Wah, meletik piye? Meletik mripate iki. Metik mripate PC, Pak. Oh, iya. Dongakno gawe pantun. Pantun. Pantune piye? Neng tuku ketan jumlahe siji. Artine Wong sak desa Purbayan kata rezeki. Lho. Nyuwun sewu Mas Jatmiko bujane. Dalam nggih. Ngaten niki bener napa salah? Lho, nek ngitung ketan iki biasane iki pirang-pirang kok ki mung siji. Coba. Ngepasne Pak, ngepas. Dongakne gawe pantun niku bener napa salah? Nek kangge kula ya nek kuwi lumrahe ya wis bener nek aku lho. Ngono cocok iki bener. sepel CS. Iki jujur tak kei contoh kenapa aku ndongaku kok pantun ora nggih dongaku malah tuku kertas dicampur genteng Mas Tuntas kula rokoke dereng. Kowe gak dermes to, Be? Kuwi luwih apik timbangane pantunmu. Piye to maksudnya? Pantunmu ndongakne gawe pantun. Iya. Ana to para alim ulama kiai ngongkon santrine ndonga gawe pantun. Ayo. Tau tumon kowe? Para santri kowe nek ndonga gawe pantun. Lah nek ndonga gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Kok iso? Iki donga apa lagu? Lah nek ndonga gawe pantun, imam ning masjid ki apa ora bingung? Contone, Lepas mimpin sholat, Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim, Bismillahirrohmanirrohim. Main dadu tengah alas, kul audu biro binas. Lho iki sholat bare jam piro? Pikir. Iya bener. Iya Ya, bener. napa mboten, Mas? Iya bener Indul Kandul. ngaten to, Pak. Nah, Lah iya. terus sing apik donga ki piye? Dicontoni, Dongakno kuwi sing bloko wae masyarakat paham, malaikat ora bingung. Oh, ngono dadi aku Donga iku kleru. apa anane? Apa ora isin dipersani Mas Tuntas? Iya ya gak pas. Ya. Koncoku kentel konco Facebook. Lah. Sik to. Tenane lho. Saestu Kowe aja nyepele. Kowe iki kancane Mas Tuntas. Mas Tuntas Subagio niku kali kula bengi ku live TikTok. Iya, Mas, ya. Lagi ngerti iki aku nek Mas Tuntas. Daleme jenengan persane, Pak. Gedine kaya ngono. Heeh. Kamar mandine kaca tok. Aku arep pipis bingung isin. Sebabe? Lah arep kaca tok, arep gila. Gila kira kula mengkurep. Saking apike omahe. Tak kira nyawang kahananmu kaya sirahmu kuwi. Jenengan rambutku gentung metal, Pak. Lah kok ngono? Ki berarti dongaku kleru nggih. Piye? Nggih dibenahi dicangkepi, Pak. Ya, dicangkepi Nggih, sik, piye? mugi-mugi warga masyarakat Purbayan sedayanipun pinaringan sehat wal afiat. Amin. Panjang yuswa diadono saka sambikala, sing duwe anak putra putri soleh solekah, sing dereng gadah putra putri muga ngalap berkahing dina iki ngurmati cikal bakal kang bakali bumi Purbayan muga pinaringan putra putri Allahumma. Amin.
Ngono ki acarane ki sedekah bumi ngormati para leluhur, ya ngiras pantes mau Ramadan. Ndongakno wong gak gawe anak kok kaken-kaken inen-inen. Lho lha piye no? Sakinah mawaddah bener no. Nyuwun sewu Pak niki kula gadhar. Iya ana wong bebojoan iki mesti didongake iso samawa ya to. Iso kagungan putra. Iya. Nek ora duwe anak terus piye? Sabar, menawa Gusti durung menehi kepercayaan dengan kita. Kita Nek harus urung lebih duwe giat. anak kuwi takon aku resepe. Iki atasnya dagelan lho. Loh, piye to? Kok di resep iki lho? Resepe piye, Be? Kalau pengen punya anak itu ada dua cara, Pak. Yang pertama lewat medis, yang kedua alternatif. Weh. Mosok to, Be? Medis itu periksa ke dokter kandungan, Oh, iya. spesialis yang mempunyai titel SPOG. Apa itu SPOG? Spesialis ogo-ogo. Pandamu Ngerti sapa aku ora bidan kok takok SPOG. Kuwi nek umpama nganggo cara medis. Heeh. Lah nek umpama nganggo cara Alternatif kuwi dengan cara diurut. diurut iki piye kuwi? oh pijet. Pijet mbahmu lho pemdi anak kok dipijet marah metu. Wetenge kandungane mbok menawa munjuk didonke, diurut. Diurut ora ngono kuwi umpamane Mbak Elisa. Ya. Wis nikah 10 tahun ngurung kagungan putra, lewat jalan alternatif yaitu diurut. Lah iya dipijet Ora diurut ora dipijet. Lah piye no? Diurut itu malam pertama karo bojone, kok kedua karo aku, ketiga karo kowe. Apa jatniko? Terakhir kan Padamu. tuntas ngono lho. Wah, aku Mesti ora duwe kae. anak. Isin. Aku malah saya isin kan. Mangsamu aku mbok katut-katutke. Jenengan purun apa mboten? Oh, aku wis ngadep ngalor aku. Ngadep ngalor salat opo gitu. Lho, ngerti to? Sik, umume salat iki Madhep kulon, kiblate kulon. Lho, ngadepku ngalor terus tak telolehke ngulon. Lho ngopo? Ora kaya wong nguyuh kowe modele iki lho. Terus kowe tolehne. Kowe iki omonganmu yo sanggene apa ora ngerti piyayi-piyayi agung sing padha mirsani. Mas tuntas. Karo aku iki kanca plek. Aja macam titele kowe ngerti apa ora? Apa? Profesor Dr. HC Bopo Tuntas Subagio SAP SM BBA MM MN MBH PhD. Wow, kok dibuorong Pak. Titele padha karo Hei, tuh aja kleru BH tok lho. Boten Pak niki boten iki tak kula catet iki kula nggih wedi nek kleru kok. titele padha karo bojoku Mas Tuntas iki. Weh, bojomu, Be? Titele bojoku niku SPD MMD, Pak. Wedan. Kuwi apa kuwi? Sarjana pendidikan. Terus magister manajemen. Ngomong sapa? Loh, lah SPD MMD SPD MMD ku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Aku pacaran 2 wulan bojoku wis meteng 3 wulan. Hebat ora kowe? rusak kowe iki. Ngapa rusak? Pacaran 2 wulan kok metenge 3 wulan kowe berarti ngasal nyalahi aturan. Loh, kok nyale aturan? Loh, kliwat mo, Be. Loh, justru weh ra ngerti. Kowe nek rabi, kowe kan kepengin duwe anak. Ya no. Dilelah kowe nikah resepsi ragate jutaan, dilelah bojomu ra sing kei anak. Gelo ora kowe? Yo gak iso nek sing terus no gak. Gelo, tetep gelo. Lah mulane dijajal dhisik, iso duwe anak apa ora? Nek ra iso dirabi, nek ra iso tuku. Loh, ngono lho. Nek tuku nanti. Tukune ning gone ngrendeng iso RRI ya iso. Wis rasah. Wis Kaya ngerti nyerendeng barang. Layak bojomu awut-awutan ora perawatan banyon pamunten lho. Nggih. Isin aku nek ngomongno bojo-bojo iki mbok dirawat to, Be. Kowe iki dagelan kondang, ya to bayarane larang. Bojo iki dihias karena bojo itu harus diratukan. Lah nek bojoku karo Elisa iki ya pedhot to, Mas. Nyuwun sewu Pak, bojo kula iku masuk elek tapi resikan, Pak. Weh, bojomu iki mbok bandingke Elisa. Halah. Pedot Elisa. Bagaikan bumi dengan tanah. Weh, Sik balik. Elok. Tanganmu lho. Disotek bumi dengan langit iki dhuwur. Yo langit. Lah kok bumine ning dhuwur? Lah yo ning tanah iki lagi miber langit. Kok iso mulek-mulek kok iso. Bojo kula niku resikan, Pak. Heeh. Persiane piye? Bu nek kemuwe nggih banyu aqua. Lho, bojomu Adose ya banyak aku ah. Adus Fanta. Weh. ora kok beratus raop Sprite. lho. Cawike mawon nggih ale-ale, Pak. Alah, iki. Dadi pirang-pirang dino iki bokonge gawatel dicokot. Tapi legi, Pak, sumpah ra iki. Sampeyan besok bojone kok cawe ale-ale. Mesti rasane legi karo trecek-trecek. Tuh kok. Lambemu kuwi. Tenang, sing rabi sapa? Sampeyan yo, sesuk cawe ale-ale bojone. Alah, wes. Aku terus gede kok lawegi yo, Dek. Tenang iki.
Waduh, kleru nggawa gandengan iki kula nek tangi gulimbo. Jalake pengen mesti cawi ale-ale sesuk. Kowe tok rek Dik, sesuk cawi ale-ale ya. Iki. Salah nggawa sepelan aku. Wong jeneng seni kok unggah-ungguh tata krama ramok cakne iki lho awakmu iki piye? Lah nyapa? Piantun agung, piantun sepuh kok kowe yak-yakan malah mau kon ijik ale-ale unggah-ungguh sopan santun iki ndi? Wong tuwa iki kudu diajeni, Be. Mbah Repo piye iki wong tuwa iki kudu ora ngerti Pak Bagio wau sore. Mas Tuntas. Mas Tuntas, hormatilah leluhurmu ben supaya rezekimu lancar. Lho, kuwi dirungokke. Paham apa ora? Paham. Ya bener kowe karo Pak Dalang ra ndek sopan wong karo wong tuamu dhewe ya ora ndek sopan santun. Nanti sempat bapak kuwi tirakate gede, Mas. Aku iso sukses kayak ngene iki pergo tirakate bapakku. Bapakmu tirakate apa? Duh, sik, tak takon, bapakmu jenenge sapa? Sandirono, Pak. Niku tirakat poso pendem ket 2015 nganti sakniki Pak durung balik. Iya. Wewe. Wadamu kuwi bapakmu wis mati. Kok topo pendem? Lho niku mati to? Mati. Lah kok ora ngebel? Lah ya ora ngebel lo mati ya ora mau tiliki kok iso. Ora tiliki piye? Mati ki diaturi hormat kados ngeten iki. Topo pendem. Paham ora iki lho, dielingno nek lali dielingne. Pak Subagio nglumpukke para wargane di adepi dhewe iki supayane para eling leluhure hormat. Kowe iki lho hormat karo wong tuamu ora tau mbok nyekar. Nyekar yo wis. Nyekar wis kleru kok. Karo piye? Lah niki nyuwun pangapunten niki ora kok terus kula elek-elek kali dulur lanang. Nggih, pripun? Winane kula nggih pengen ngerti kalian makame bapake apa ki? Sapa Sandirono. Sandirono. Nyekar dijak nyekar kleru to, Pak. Kok saged? Nyekar jam 5 sore. Nggih. Lah kok iso nyekar ki kleru padahal iki makome Sandirono iki ning sisih tengen mriki lho. Nggih. Lah kok iso mok sekar ki jenenge Sri. Kuwi sapa? Kudune kan bapakmu lah kok iso malah nyekare ning gone Sri. Kowe nangis guguk ning gone Sri ki sapa? Kuburane bapakku sing ndi? Tengen. Lah sing kene kuburane Sri Kiwo. nyekarku ning ndi? Ning kene Lah ngono. Sri no. Nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku, tapi sing tak sekar kok Sri. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning Sri. Kowe ora paham jadwale. Oh. Dadi bapakmu ki ya sak dolan ngono ya. Nggih, nek jam 5 sore ning Sri. Mesti kuwi jam 5 sore dolan nggone Sri. Lah nek ana hubungan apa bapakmu karo Sri? Gendakane. Iki kadung ana sakinah mawaddah warahmah. Aku apa salah? Duh, wong tuwa ora diajeni wong mati ben kok ya diundha mono iki lho. Wong tuwa ki jenenge wong sepuh asepe ampuh. Apa-apa ki mesti ngendikane kepenak enak. Lah saiki nek nyekar kanggomu sing apik piye? Lho, nyekar sing apik ki ya paling ora iki nek umpama ora iso bendina iki ya malam Jumat lah. Lah nyapa kudu malam Jumat? Lho, malam Jumat iki leluhur iki padha nglumpuk mok sekar ben bahagia mulya ning swarga. Sunah Rasul. Sunah Rasul. Nggih to, Pak. Nek nyekar sing apik niku ziarah kubur malam Jumat. Iya lho, malam Jumat iki biasane ya sing tak ngerteni karo guru-guruku kaya Mas Tuntas barange nek ngendika nek malam Jumat kuwi arep wae do kondur ya to. Dina Jumat iki dina wiwitan apik malam Jumat monggo nyekar. Justru malam Jumat iku dina sing dilarang karo alim ulama, para kiai gawe ziarah kubur. Loh, kok iso? Loh, Jenengan mboten percaya? Kowe ngerti puji-pujian saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat ku mulih. Lah nyapa kowe yayakane kuburan? Arep gendak siri ya, saingan karo Pak kowe. Oh iya ya. Saya tak be, lah kok kuwi pujian kok sama tono kono iki lho. Saben malam Jumat mbah-mbahmu iku mulih ning omah. Iya. Lah kowe ning kuburan arep metuhi sapa, Dadi ning kuburan wis gak enek. Ora enek. Lah nek kecelek ya diganti dinane. Apa? Malam Minggu. Malah kuceluk. Loh, piye no? Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburan sepi, wong mati pacaran kabeh. Yo ning Taman Juruk, ning Gunung Tarif. Iki lho masyarakat tahun piro ya Allah, ya Allah. Kok nyontoh iki Mas Tuntas. Lah iya, kowe iki wong tua iki tak tuwakno iki kena nggo contoh lah kok malah ngomonganmu sak penake dhewe iki lho. Beliau sebagai generasi muda harapan bangsa. Leres napa mboten, Pak? Bener. Leres. Calon pemimpin hebat sebentar lagi akan didirikan partai yang bernama Partai Kedaulatan Rakyat. Nek disingkat PKR. PKR. Bener kuwi, kowe kok ya mudeng. Yayasane, komunitase. Ngerti apa ora? Apa? Tikus Piti Hanoto Anoto Baris lah ya kuwi apik kuwi.
Wong budaya kados Mas Tuntas ki angel. Lah nek awakmu Ngerti apa ora? ya ngerti lho. Nyonto kok nyonto. Alah lah nyonto iki Mas Tuntas. Iya. Golek pimpinan ki abot. Tanggung jawabnya gede, ora mung sedekah bondo ning sedekah rasa gawe senenge warga masyarakat Purbayan ki dicatet ngamale minangka ibadah. Lah kowe ngerti paham kok omonganem sak penake dhewe. Lah nek Pak Tuntas kaya ngono ki tan bedane Pak Dalang to, Be. Lah nyapa? Lho, iki dina kowe ning panggunge sapa? Mas Jatmiko. Pas Jatmiko Dalang. Dalang ki tan bedane pimpinan nggih Pak Tuntas. Lah kok Nek Pak Tuntas ku memimpin yayasane partene, nek Pak Dalang mimpin karo panjak para sinden. Pemimpine menika Pak Jatmiko. Abot padha tan bedane Pak Tuntas. Dadi dalang kuwi apa? Ya abot malah. Sing ngomong abot sapa ora tapukan lambene. Loh, Mikirno panjak, mikirno sinden. Kene, nyuwun sewu Mas Jatmiko. piye? Dalang niku abot napa enteng? Ya abot no. Lah nek abot nyapa ben bengi tanggapan? Lah nek abot nyapa ben bengi tanggapan? Nek abot diselehno enteng dilakoni. Abot kok ben bengi sik tanggapan kowe. Dalang iki ngalah aku. Dalang teko rene ya ora usung-usung debok. Iya. Ora usung-usung debok karek dok. Oh, 50 juta. Dok. Oh, 60 juta. Abot kondi. Kaca duwike to, melek suwengi lho, Be. Lah masamu yoga apa merem kabeh? Lho. Yoga ya melek, Mas. Ya to, Pak, kaya jadi bantah, Pak. Lho, tapi nyuwara lho. Lah apa sinden sakmene iki bisu? Wong karek, monggo niki Mbak Tatin lagune Gubuk Asmara. Alah peng lutoke 60 juta. Abot kondi. Tapi rabot piye lho? Sik, nek ra bayar tak buktene. Nyuwun sewu Mas Jatmiko. Pripun? Niki lakone napa nggih? Wis sanggene gugat. Sanggite damel beda mboten? Damel beda. Iringane beda mboten? Nggih benten. Gampang napa angel? Ya angel. Lho, angel, Be. Angel. Mosok angel. Abot, Be. Dalang ki abot. Mau Kowe ngerti pra? Rene tawane paham kowe. Ket ngarep lancari. Mosok angel. Ape rabot ibarate umpama ning kene kowe pemimpin ya. Kowe kudu ngormati tan bedane iki umpama wong salat, imame iki Pak Jatmiko. Paham ora? Wong imam iki kudu diajeni, kudu dihormati, mikirno para makmume iki kabeh iki para makmume Pak Jatmiko. Pak Jatmiko iku pemimpin sebagai imam. Nek cara salat Pak Jatmiko iki dadi Imam manggon ngarep. Lah yoga karo sinden. Makmum manggon guri. Oh imam kuwi manggon ning ndi? Ngarep. Gurune imam, Makmum. ngarepe imam. Yo ora enek. Bocah wingi sore nek nuturi guru ngaji kowe. Iki kowe ngerti ra ikrok loro. Weh. Kok Kali loro. batai apa Dapure ya. Nyuwun sewu tas. Mas Jatmiko. Jalam. Ingkang minulya nggih. Imam niku nek salat manggene teng pundi, Mas? Ya nang ngarepan. Nek gurune imam, Makmum. ngarepe imam. Lho enek mimbar no piye to? Enek mimbar, kadang sing nggo mimbar nang masjid ki lho nek Jumatan. Mboten niku lak bangunan nek ngarepe imam enten. Ya ora enek. Gak enek be wis entek. Ora enek. Imam makmum bar salat jamaah ngono kuwi. Ora enek. Ketara kowe ora tau salat. Piye? Kowe ketok Maksudnya piye? imam manggon ngarep dhewe. Iya. Gurune imam Makmum ngarepe imam. ngrenek. Kowe tau takjiah nglayat. Tahu. Tau melu salat jenazah. Tahu. Salat jenazah sing panggon ngarep dhewe sapa? Mayit. Tumon kowe salat jenazah imam ngarep guri makmum mayite ndur genteng. Durung karuan nek salat ku imam manggon ngarep. Kowe musuhmu wong Tuban lho. Loh. Tuban tuh bumi wali mula plat nomere S. Loh hubungannya apa deh mau gaduh-gaduh no? Iki wis kalah hubungan mau gaduh-gaduh no aku. Lho hubungane Mas? Lho Tuban kok plat S hubungannya? S mergo ning kono akeh makam Sunan, mulane plat nomere S. Sunan Bonang, Iya. Sunan Bejagung, Sunan Gesing, Sunandar, Sunanto, Sunandir. Kuwi ning Tuban. SNS. Kuwi marut tamu bareng kok iso. Seta. Sukoharjo ade. Oh dadi daerah nggawa plat ki duwe ciri khas. Ada sejarahnya. Nek kok Sukoharjo ade Mergo ning kene akeh dalang. Karisidenan Surakarta dalange ku akeh. Melayu ngetan kok age Tulungagung. Mergo akeh gunung. Kok iso Gunung Kelut, Gunung Bolo, Gunung Burik akeh ning kono. tekan Gunung Bolo. Lah sik engko sik. Lah nek kaya Jakarta kok B. Kan sering banjir. Lho. Macet Jakarta tuh
Kaya cocok ya. Pas Lah iki lho Surabaya kok L cedak laut. rasa dado cedak-cedak Ponorogo kok AE. Lah kae, rasa dado meneh. Endi, Pak? Sing plat BH kae ngendi kae? Jambi. Jambi. BH. Jambi itu BH karena di sana termasuk badan hukumnya kuat. Oh. Dilindungi oleh pemerintah dan juga PLT. Apa kuwi? Pelaksana tugas. Kowe kok malah saya ngawur Artine? Lagi Ponorogo kok AE. Ini kan daerah reok. Hubungannya apa? Reok nek senggak piye? Piye? AE. Tumon reok senggak BO. Ora tumon. Gak aku saya ra genah, aku saya ra Saya lho genah. Mas nggih. Nggih. Nek ana wong kan berpendapat kenapa to Mas Tuntas kok anggone kok sampai kudu ngetokno dhuwit ngibur iku sampai ana safari Ramadan iki sebabe apa? Mergo wonge bertanggung jawab. Karena netepi dharma. Iya. Mas Tuntas tuh eling menungso iku urip ning alam donya kuwi wis ditakdirke. Iya. Paham ora? Bener. Mulane eling marang sing kuwasa goleki dalane urip. Eling sangkan paraning dumadi kiblat 4 5 pan. Pancer, Pan. Pak pancer, Pak. Pacar Pancer. Pandowo. Piye to kok? Sampeyan itu telat salah Pandowo iki piye to? 5 Kiblat Pandowo. Mulane Mas Tuntas iki ngadakno acara Safari Ramadan ben eling, ben diberkahi uripe, muga-muga kasembadan apa sing jinangka iso nyenengke wong akeh dicatet amale minangka sedekah. Bener. Kono ki yo netepi karo dawe Rasul kulino ngaji ngarepe nek musala. Enek tetembungane la ing sakartum la ajidan lakum bala ing kafartum inna adabila sadik. Pucat we pucat lah to raine mingkup, sirahe kebul-kebul. Artinya apa ya? Ora Lah ala ra mudeng ra paham kowe iki lho jare Tuban Kutawali ra mudeng. Sedekahul azim. La ing sakartum la ajidan lakum bala ing kafartum inna adabila sadik. Sok sapa wonge sing syukur bakal tinambah nikmate, sing kufur bakal tuk adabe Gusti Allah sing paling pedih. Ki mergo gedene rasa syukur Pak Tuntas. Mergo rezeki sing diparingi saka Gusti luweh-luweh mati kel tumpuk mulane disedakone dana rasa. Betul. Kabeh diangkat dhewe tanpa mbebani liyane. Hebat tepuk tangan kagem Pak Tuntas. Ora enek lho wong sing kaya ngene iki. Ugi matur suwun dumateng Mbah Lurah, Pak. Iya. Mbah Lurah Piye? Purbayan mriki sapa, Mas? Kenal ora kowe? Budi. Pak Budi Sriyanto. Sopo kuwi? Lho, Pak Budi Sriyanto, Pak Lurah 3 periode. Sok kenal iku. Lurah kene Pak Budi Sriyanto. Pak Budi Sriyanto 3 periode lho. Ora kenal Pak Budi Sriyanto kuwi. Lho, lah sapa nu? Pak Kisut. Kene lagi ngerti. Gak isa. Ayo rumangsa aku ayo saya ra Nggih, genah. niki bintang tamune arek kali nyampel niki Pak. Kuwi wong Anu, engko iki Gojek ya kena. Nggih. Ini diselani karo arek ngrasake suarane karo Mbak Elisa. Oh nggih, nyuwun slendro. Tak sepotane iki mumpung ketemu. Niki krawitane napa, Pak? Dalam Krawitane napa asmane niki? sinten? Niki krawitan niki lho. Sembodo Group. Sembodo Group. Nah, iki nek petuk Majatmika Sembodo Group iki ora kaya ning ngetokno lagune Mbah Narto. Kowe njaluk apa, Be? Rame-rame mlebu pasar. Kowe njaluk apa? Rame-rame Penting isih, mlebu enggak dalem. Sepiro to titikane nu? Rame-rame mlebu pasar. Kuwi lho nada apa kuwi? Lagu ini Aku ora ngerti ya tembangmu kuwi. nek iku lho Rame-rame mlebu ora pasar. durung mulo anu apa dapat tayu Pak Dapat ayo. rame-rame Dek. rame-rame ngoyak doro mabur muluk Kaya adon neh to. ngajak endok timbang Kowe sepot jalo ajar Mbak Elisa. rame-rame mlebu pas iku tot ya krek angel banget Kok sik to. Kowe mang jaluke apa? anu nek ngono anu musik aminor Mas aminor Oh iya. aminor Sepiro nek karo keyboard sepiro? jeneng lho Mas Cangkemmu iki tatapno keyboard sik sepiro? lho lah Pak nyonyor Pak anu iki mumpung ning Solo lagune masih dikepot neng stasiun Akeh man. kowe ku iso ngiringi stasiun balapan ora
neng stasiun balapan. Tak budil kok kene lho, Bing. Ning stasiun. Wes gak usah. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Alhamdulillah baru ketemu ya. Iya, lagi sepindah deh Niko. Wah, sampean iki jane latihan stroke ngono to? Hah? Omongane mbok sing biasa lho. Lah yo iki biasa. Piye? Derek yo gulang tepang gladiwano Mas Tepe. Mudeng ora? Kowe apa ditimpal lho? Ora iki omongan Jawa tahun piro lho. Kok tahun piro aku sehenom sih? Alon. Derek tepang gladiwano. Derek tepang gladiwano Mas Tepe. Tepang kok tepang. Yo. Tepang. Ngaku sapa jeneng mungan di papan dunomu? Si keparat murang to. Tung ndangno. Lagi kenalan arek kowe mbacok wong e. Mbak nyoni saya Kenalan ya sing mesra. Pesinden niku jenengan pun ngagem gelungan kebayak jarik. Paling gak niku sesuai dengan pakaian piantun Solo sing budidaya omongan ya sing alus. Menika kados watak wantu jiriwanci. Menika sampun gawane piyambak-piyambak. Kula creprot. Metu creprot kados ngaten. Crepot. Nggih. Crepot iki wayang golek. Ya. Arep nyanyi opo? Opo? Aku kok gila to sesuai karo itu. Dirayu no be, dirayu sing mesra. Wis nek kirane sampean gak kathok karo Mas Andi, sampean karo aku ya jajan. Kene. Halo, coba. Serpek tuduk. Yo, toprakan. Apa tak rayu aku kok? Gak aku iki. Tok. Iki lho lakone opo? Tuk. Iki lho lakone opo? Tuk. Rungokno Oh, sik. nganu. Iya. Tok. Jane arek omong apa? Ngomong. Penontonnya nganti. Ya. Pangeran Bagus petuk. Mas tuntas aku dhewe. Ora apa-apa. Brono. Mas tuntas mosok tak bengi. Kok iso ngawur e. Tuk. Oh, dramane agak sedih. Tuk. Mangkel wong modele kok iso. Jane ngetoprak kata-katane ya dibenerne. Iki ya metu Golek lakon sing apik. suara. Nah, ngono lho, mbok dimanfaatke. Wis kowe karo Mbak Elisa gak gathuk kowe. Kowe tak golekno gathuk dhewe kowe. Karo Mbak Tatin, Monggo, kene, jumeneng Mbak Tatin. Mbak Tatin. Pun. Wis kene ndul karo Tatin ndul. Karo Mbak Elisa wis ra cocok Elisa ben karo aku. Delok to. Pak. Kaya Rama karo Sinta. Ya. Pak sampean sing wayu nom-nome wakil Pak karo usun huruf iki nyapa? Weh, Tin, pandangno. Padake wong ayu, dandan wong ayu-ayu. Padake tekan kene sonor ki apa? Cilik-cilike akeh mosok Piye? ora. Omong apa kowe? Ora. Kowe lho saiki dadi dagelan kondang ora ngelingi biyen kowe. Weh. Apa? Kowe ora ngelingi biyen? Apa? Biyen kowe gur bakul manuk ning pasar ngerti ora? Saiki wae gaya koyo ngene karo aku sia-sia. Sampean buka wadi ning kene yo. Meneng ae rumah Kowe tangga. takoni pancen aku biyen bakul manuk. Sampean eling ora? Saiki dadi sinden kondang. Lah biyen sampean ki apa? Mung trimo bakul gethuk kok sombong sampean ki. Alah bakul gethuk ya lumayan. Nyatane aku ngeler gethukku ya manukmu notoli gethukku ngerti ora? Kayang Ben. iya. Rumah tanggane lagi gak baik-baik saja. Wis ben tekno weh. Iki lho manukmu diopeni manukmu. Pokok sia-sia manuk ra iso ngadeg bareng. Sing salah ya kowe no. Apa? Lah nyapa kowe bakulan manukku liwat gethukmu Mbak Ler. Akhire tak tutuli wong enak. Lah jenenge wong bakul iki nek diler ben dituku wong to. Malah gethuk ringet kaya dipamerne. Alah rasa ngecek gethuk iki nyatane yo entek kok kowe.
Ora entek piye gratis. Oh, gratis gundulmu kuwi. Gethuk ringet kok pamer. Rumah tangga kok. Kaya api-api gethukmu Wong lanang iki mbok ngelingi biyen ki. Iya, ada kok kaya ngono ya. Ojo kaya ngono diajeng. Awak dhewe kudu melihatkan kemesraan. Dadi wong lanang iki bukan Norak banget ya. Kono sia-sia. Kok malah kok nggone tanggane mbok susur kabeh. Kuwe lambemu ngene. Oleh kadung birahi kok saya. Kaget aku ya kaget. Rumah saya kok Wong wedok iku ya Mbak Elisa. rumah tangga iki kaya ngene iki lho. ya. Digandrung. Wong lanang kok trimo dikok nang ngene iki. Lho, harga diri no, Be? Larang brambang timbangane Lombok, Nduk. Apa? Larang wong lanang timbangane wong wedok. Ibaratnya wong wedok iki tomat, wong lanang iki linggis. Yo, Tomat ora payu 3 dina bosok, Nduk. Terus kampo nek Dene wong lanang linggis gak payu setahun 2 tahun soki minyak malah kileng-kileng. Larang wong lanang kuwi. Kok karo lanang cendak-cenuk ngene iki. Nah terus ngapa nek rentok tembak ana tembak kene? Ngene iki. Wales to, Be, wales lho. Ayo. Ini. Ada Harga diri, Be. Wani ya, tembak nek wani cepet. ada rewokoh bisa kene. Saesane wong lanang ya sak sia-sia karo wong wedok. Panggite rawani bales apa piye aku? Lho, lah kowe wani? Alah, ayo dimanti. Kene. Kene. Ayo. Kok ora nyantol ya? Bojoku tahun calon wis nyantol plek gitu to. Sia-sia. Aku Kene sing apik lho. digandrung nganggo irama wong enek gamelan kok iso. Sapa ora? Rukun Islam. Gandrung kok rukun Islam. Hei, gandrung kok kaya ngono iki piye to? Maksudnya pecah Batang gulur rukun Islam. Umpama bojo karo nganu ki ya gandrunge ya sing mesra percintaan. Dicontoni, anu ndol. Ben ketok gagah blangkonmu ngene blangkon. Ya, contone. Nek ora nggo blangkon omonganem sak penam kok iso. Iki jane gundul apa bakso to iki ya? Nah tinggi to. Napa? Dinggo sik. Ya Aji ning diri saka lati, aji ning raga saka busana. Ben ketok besus ki ya awak dhewe ki ya nggo blangkon, surjan, jarik. Blangkone digawe. Lah kok rambles to, Be? Wes, penak to. Iya. Puasa tak gawe puasa Enak apa? Diajeng katin katestaipun wong akeh. Kowe apa masuk angin ambune kok remason tok? Oh, atau iki mambu minyak. Tepung gelang. Awam lagi gak penak. Keroki Mbak Tatin keroki. Kenapa? Masuk angin to. Ambune kok remason. Kok kebacotan. Piye? Ngono blangkon lho dikai fresh care. Puas kowe. Masamu ndasku masuk angin lho piye? Fresh care geger, Mas. Mulane kok mambu. Akeh ram lho kei. Ngene. Dikai tisu ngene. Digawe. Malah tak ratakne jar. Ayo bulet aja. Ayo, Arep apa? gandrung. Gandrung apa lakone? Apa lakone? Lakone anu sing gampang-gampang no, Pak, lakone, Pak. Iki sing manut wae penak. kono. Wong loro ta? Wong loro, oh iki lakone mergo iki Mas tuntas arep mendirikan partai. Terus? Tak jenenge Damar Wulan Ratu. Oh, berarti damar wulane Aku Lah minak jinggone? iki lah sing dadi kencana wungu ora usah kenyana wong ki. langsung waito puyengan. Waito puyengan. Oh, ada buyengan ya. Apa ngene wae wis? Disiarno sih. Aku dadi ikune, dadi minak jinggo. Kowe dayun, ki waito puyengan. Ya. Terus Mas Jatmiko sing nyekel strum. Lho. Nggih. Nggih Mas, api-apian gelem momo. Mas Jatmiko ecocoke Damar Wulan. Oh iya. Dadi kok pertama minak jinggo teko ning gone Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Taman Kaputren. Kowe begitu ngerti aku terus ngerangkul aku terus ngambung aku, tapi aku cocok gelem. Kuwi cerita saka ngendi ngawur ngarang dhewe. Kowe kok modele kok haus men to. Disiarno. Turuk. Turuk. Kebiar. Gebiar-gebiar.
Kebiar pagelaran sandiwara ketoprak ingkang dipun pimpin Ki Jatmika Anom Surataputra. Ing dalu punika badhe ambabar cariyos Damar Wulan Ratu. Damar Wulan katindakaken dening Ki Jatmika Minak Jingga. Ing dalu punika katindakaken dening Maestro Tuban Andi TB telek bebek. TB telek bebek Taman banget. Waita Puyengan katindakaken dening putri-putri ayu saking Yogyakarta Elisha kalian Kusumane Ayu Tatin. Kados putih babar kedanipun pagelaran monggo sareng-sareng midhangetaken Jamir Sani tor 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 Udarasa pakliran ingkang kaping sepisan Waita Puyengan Udarasa. Adikku Puyengan. Bayuku Waito. Ki piye to iki to? Aduh. Waita Puyengan Aku iki ki arep sambat rasa karo awakmu arep sambat rasa. piye alus kok. Jadi ki piye to ade sombe bojo wong elek kaya menungso kae to. Anu sing sitok. Adewe ki ayu-ayu kaya ngene lho Mbak Yu. Piye? Dul, Lah ya sing sitok cangkeme brangusen lho, Gus. Wong ya bojomu kowe ya. mulane aku ki bingung iki lho, Nduk. Awak dhewe nang kene iki ya wis pirang-pirang taun ning arep digarwa karo cecengok kae jana. Yo, wis le mlaku ngene-ngene. Lah iya, Monggo Den, monggo lurahe monggo. Kepiye ya le ngadepi engko. ya mengko nek umpama Iki wis arep parak bengi lho iki. para esuk. Parak esu. Para esuk. Mulane kuwi awak dhewe kudu ngati-ati. Nek umpama Mas, sampean iki yo ketoprak ora? Piye no, Be? Jalur Jalur ketoprak kendang njaluk kon ngabani pemain. Ayo. Nek wis ngerti kene iki tok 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 tok. Tok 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 trung dak tak jleng lho. Paham ora? baleni. Sik nare sik Mas. Ayo Mas. Ben iki rasa-rasan sik. Tok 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 trung dak tak jleng lah minak jenggo teko. Rasan-rasan riyen. Rasan sik. piye, Nduk? Iki arep diadepi yo an. Yo Iki kok bengi. saben dina rak ya wis ngono kuwi to kudu ketemu karo kancing Adipati Minaji. Kowe sik ngarep yo Mbak Yu. Ya apa? Ya aku wedi no ning ngadepi. Yo nek kowe kudu ngalah karo Mbak Yune no kudune no. Kudune aku sing ngarep. Iya toh? Kok kaya ambu-ambune wis cedak wah tenan ra. Iki Minaji kok pecakil. Nek singgahe metune piye? Minaji kok iki yo joget kok iso. Ora omong. Sikile piye? Nganu. Sikile pencet. Jeglang sih saya. Gecek. Lah koyo gareng. Ayo, tutuk tutuk. Ayo lurahe. Ayo. Iya lurahe. Ije dalem lurahe. Aku ning gone mae bojoku. Ije lurahe. Lawange wis mbok kancing loro. Aku bar karep berhoi he. Menika garwa jenengan lurahe. Waito lan Puyengan. Pripun kanjenge? Termonitor ketua. Aku kita mau lapor ketua. Kok sih gak tau? Kondisi lagi gacer ketua. Sabar. Ayo. Aku wis rabet tahun. Aku wis ngonde kodok Jawa. Ya ora ngono kok iso. Pripun to kanjenge? Panjenengan daran nggih sampun cumawis. Unjukan nggih sampun cumawis kok mriki malih menika? Daran kae gawe nyepaki sirahku sing iki. Terus Sirahku kan ada dua. yang satunya mana? Yang rasnya nanti tak fotokan.
kamu pasti nanti akan terbuai. Iki jane kenoprak apa? Manuto Ladenono, aku wis pirang-pirang taun ora gelem kowe ra gelem ngadeni karo aku. Manuto ya wong ayu. Panjenengan menika kula aturi sabar rumiyin. Aku rasa sabar, sepet-sepet saune mentah, dimpet-empet saya ra betah. Balong pakil tiut-tiut. Koset panjenengan menika. Lurae. Apa dayon? Aku selak bergairah. Iki arep mau gandrung. Arep tak gandrung. Kok gandrung piye Dayun? Ben Lho, aku. aku malah kaya Minajinggo. Yon, Iya lurae. anu gatel kukurno dulu ya. Anu, aku tak njaluk korek tak obonge ae. Wah itu karo puyengan ca bojoku. Menika puyengan menika kemawon mbok menawi purun kalian panjenengan. Anu Bayu kula rumiyin mawon. Wis apa-apa. Ora usah wedi. Pertama pancen loro, tapi suwe-suwe lah ora, to. Alah menika Mbak Yu kula rumiyin menawi sampun saya mangke kula grace. Oh dadi kowe sik terus aku leren rokokan sik. Mbak Yu riyen. Terus iki. Apa? Kok sik to? Kowe kok wani-wani karo Mbak Imu? Adi kudu manut karo Mbak Imu. Kowe sik. Aku dulu. Pen iki kabeh aku mah. Timbangane royokan wong loro aku. Anu ngene ae lurae. Sita karo Dayun ae. Aja. Lah tebakne yoyokan sampean lho kok itu. Ngene. Ngapa? Bojo pirang-pirang taun ora gelem ladi karo garwane kuwi dosa. Lah panjenengan ning oleh mlampah wis ngene-ngene kok ya aku ki kok nek lakoni yo kepiye ngono lho. Iki ngono latihan. Lah latihan piye? Latihan TikTok. Hai guys, PK dong. Ngene. Kok mbok rasa Sajroning Minajinggo gonjak kalian wae to puyengan. Kok sik ora dirapi kowe kok susu. Oh, urung. Karo gandrung to. Gandrung sik. Oh iya. Jam loro ya iki. Nganti jam loro ya. Apa iki, Pak? Sawis. Katanya suwe gitu iki. Nat. Karep aduh. Jaluk onding-ondingan. Slejro. Nadyan wujud temong peksi. ayo bakul manuk ayo. Dadi sane ya mong peksi manuk. Ora usah cerewet. Iya. Nggih, dirasa. Piye lurae? Masa aku sama tak Wadyabaya ya. Tak cekele lurae. Kan nyekel ngapa kowe wani karo aku? Ora wani. Pengen ben gak melayu. Oh iya. Nek melayu ora dikeroyok kok mendem-mendem malah kok. Kuwi lho mburimu. Iya. Kamu kok diam sih? Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ya ampun ngaten niku, kula tasih lingsem-lingsem. Menika pun kula cawe saking menika dedaharan nggih. Katur sinten panjenengan kanjenge? Minat. Lenggah-lenggah mien, linggah rumpien niki sampun kula cawe saking dedaharan nggih. Aku arep mbok jamuni sik. Ya ngono puyengan. Kita nai jamu-jamu kilopo ya. Lene. Kowe yo arep Kebiuro lho penak. Nggih. Dimamahke. Sekeco nggih. Sekeco nggih. Nadyan wujud temong peksi. Nggih. Hakaweta line pronto. Alah. Irat Apa to? Iki ya piye to le Abang? We. Kok dadi? Kok sik? Iya yo sabar to. Kecantol iki lho. Iki lho sak aku iki lho sak. Jangkrik, mosok Minajinggo latur-lature diesek-esek iki lho. Cantol kok. Nyongo. Nyongo Nena. niku sampun nyongo. Agaweta lining pro. Ngene iki lho. Leres pon pe. Ngono kok ngakune yoga awe. Piye lurae? Kalau kleru. Cobi malih. Agaweta line pronto. Iki Wis lara. Jasen di jas mah jas. Jas simbal. Tiba. Karo tinting ana simbal wae. Iki lho karo drama iki didelok. Ngabrek sangat. Tinting lho. Nah, sabro.
Banter. gawe taline brontok. Ini iki lho dinting ngene iki. Dinting seru terus iki. Iki lho. Dingdingane malah pas karo drum. Iya, ya. Putra Alus. alus manis yang semangat. Kowe wis lulut kene ngendi ya Mbak Yumu genden iki. Enggak, aku nek enggak. Ayo, Andane kowe iki kok iso. gendong arep pengguri. Maksudnya Ayo. no. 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 Yes. No. Yes. No. Oh yes. Lurahe ben ra bingung lurahe iki tak garwane. Panjenengan menika Mbak Eleng. Nyapa aku mbok kene. Panjenengan niku nek wis bola-bali kula aturi mboten samriki to. Apa aku salah? Apa kowe nyawang aku kurang elek? Loh, Lagi jenengan Ora wis bagus. jeneng eleng kaya Jagat tepung gelang kowe njaluk apa-apa bakal tak turuti awet aku salah sawijining nalendra kang sugih bondo sugih banyu mas picis raja bakal tak tuplek-plek para kowe wakon dene tak ora bakal pindah kali pulau. iki piye to? Omongan kok iso kentekan iki lho. napas jen. Omonganmu kok iso iki ditata to. Apa kowe ora ngerti karo aku ambekan sih disedot. Nah, Apa kowe ora ngerti? telung kecap disedot ambekan. Mulak saka iku wae to. Disedot. Oh, sen. Jane aku asma ngono piye to, Bro? Lah tembane kentekan kok iso. Wis suwe nggon kulelok. Alah yur. Piye? Lagi ngono jerite wis kaya ngono iku. Yo, delengen ta cawe do nek ketel alise. Iya. Kuwi mesti ketel. Loh, Apa nih? alisane. Apa? Rezekine. Oh, iya. Amin. Perwaton. Sawangan kok apa aku kurang elek? Panjenengan menika mangke kula mangke nggih purun kalih jenengan yang sabar. Ora iso sabar. Aku wis ngenteni Apa? telung condro. Dosa muka. Dosa ari. Aduh, bener. Ngenteni kowe. Nanging kula menika dereng tresna kalian panjenengan. Sing ora mbok kene apa aku kurang bagus? Lah nggih. Wong rabi ku sing dibutuhno iku ora kok sirah iki. Lah terus Liyane. Tapi tresna menika lak jalaran Joko Kuliner terus menika saking moto tekan dodo tekan apa to iki? Kecantol. Kok malah panjenengan iki apa ta? Wis suwe nggon kulelono. Kowe gelem ta mau? Gini, Masa aku pindah? Golek ya yo ngono lho, mapan lho. alah. Kok kuwi lho Golek. La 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 la. kok setan. B. Apa? Iki di syuting di live streaming sak pirang-pirang kok iso. Sumuk. Oh, sumo. Ebo bunga ing atiku. Aja ta, Sa. Aja ta. Aja, wong aku ki mah kok aja. Aja. Yon, Piye lurahe? kamar mandine ning ndi? Ora sane kamar mandi kono lurahe, ora nek kancing. Bisa dadi tombo. Sabar to, Kang. Ora iso. Nek iso- Dina iki kowe kudu gelem leladi karo minak jinggo wae to puyengan. kula menengan nyuwun wektu, wedal. Nganti kapan? Nggih, paling mboten mangke 2 jam sakniki. 2 jam iki kok jam 3 rampung wayange. Piye nggih? Ora gelem manut yen nganti cara halus ora gelem ladi karo aku apa kudu tak rudo paripeksa ing papan kene tutuk. Nggih, ampun to Gusti, panjenengan menika ngaturi emot lho Gusti. Manut. Mboten Damar Wulan. Manut karo aku. Iki gak jinggo. Mas jangan mulai. Iki lari ngabrok kepriye? Masuk dicek. Piye lurahe? Ayo manut, wae to pulengan, ngaput, manut karo aku. Madhek sik. Monggo lurahe. Kang Mas Jamar Wulan yang pengayoman. Tuk tuk tuk. Ora
ngono kok rame-rame nak jero ning taman. Wong ayu, Cek Kakang Mas. kowe mau katon doyak-oyak kirik loro ki mok. Nggih menika. Kire. Kowe karo aku kok iso. Iki mau sejatine menungso apa kewan iki mau diajak? Menika titi kiri, menika celeng. Oh, mangkono. Coba kaya ngapa celenge kaya ngapa? Ki caplak. Di sana. Aja ganggu marang ingsun duwe gawe. Kowe ora ngerti. Iki sapa? Waito puyengan calon garwane Minak Jingga ya Wulu Bisma. Kok iso caturan kaya ngono? Kapan leh mung kerabi? Sudah diputuskan oleh kantor urusan agama. Kapan? Secara sah dan hukum Pak Naib dengan mas kawin seperangkat Tak jaluk beserta aja mbok imam dan bacutke. jamaahnya. Tak jaluk aja mbok bacutke. Ora iso. Sing tak wedeni ababku. Loh, apamu? Apamu? Apamu lu, Rai? Ora mbawane nek Wene sekirane arep mbok bacutake, sampean tresno tenan karo iki. piye? Tresno apa ora karo Waito puyengan? Loh, bojoku kaloro iki tetep tak tresnani kabeh. Oke. Iya. Gawe dokumentasi kandakno bojone, bosok berang ayo. Ayo tresno apa ora? Ora. Iki mau nek kon. Ah, tresno apa ora? Tresno apa ora? Ora. Ayo ngono ket mau rasa. Barbar to bar. Jalan awet di karo bojone. Alah. Ora wis. Barbar. Pon rampung Pak, rampung toprake. Lah, iya. Lah kok malah iso laporan karo bojo iki lho rumah saku